Senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh dengan panah pedang. Kita maju serbu terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap hewan-hewan. Senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh dengan panah pedang. Kita maju serbu terhadap lawan ing sawijining dina para warga lan padha bebedak ana ing wana dumadakan ana kedadian kang amedeni kang tumantuk marang para warga dipun mangsa resah dening para kewan galak kang tumedhak saka sawijining roh sing arep teko mawarna-warna kewane donya macane loro ratune kewan ayo prakanca amreksana kewane apa sing arep teko mawarna-warna kewane donya macane loro ratune kewan ayo prakanca amreksana kewane apa sing arep teko mawarna-warna kewane donya macane loro ratune kewan ayo prakanca amreksana kewane apa sing arep teko mawarna-warna kewane donya macane loro ratune kewan. kanthi mekaten para warga banjur padha tata siaga cancut taliwung anggusah para kewan punika kanthi ngetokaken brigada pemuda kang siaga agegan sarta olah kanuragan.
pimpinane ayo para mudi penarine ring pamirsa nyuwun pandongane seswa kawedar iki seniku saka desa nyuwun timen maju mula ayo enggal bersatu bangun seni timen ayo prakanca ngaweruhana rukune Islam yaiku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang atas dawuhe dari pangeran ayo prakanca ngaweruhana rukune Islam yaiku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang atas dawuhe dari pangeran
pripun kok lali peto terima naksir lare gunung alala tanalul ngilmatila bisitatin saumbi kangen madumung ngizit bibayani eling ora kasil ngilmu kecoba namperkara bakal tak critakake kumpulan kanthi pertelo tukain wakir sinwasik parin wal bulghatin wa irsati ustadin wa tuli zamani rupane lipat lopo sebab ana ragate lan mulangake kurul lan sing suwe mangasane anil malilatas al wabsir qorinahu fa imnal qorina bil maqarani yaktati aja takon